nuturi wong iki sing angel. Pertama wong jatuh cinta. Wong iki wis jatuh cinta, mata picek, kuping budek. Diomongi ora kenek. Ketarane takok, "Gus, kula niku jane duwe demenan sapa nika? Tapi tiang sepah kula niku boten cocok, sing arahe ora pas, sing netone ora pas." Ya terus sing kok takone aku piye, kula kedahe pripun? Ya wis melok wong tuamu ae aku yo ngono. Jerene biru waliden, aku yo ngono. Ridone Gusti Allah ana ning ridone wong tuwa. Aku wis mek muni ngono tok. Tapi kok kula wabet nganu Gus, kula niku adem dhewe ngeten-ngeten ngelarene niku manis wong. Kadang kula ngopi pahit tok karo nyawang wong ngono wis rasane enak. Wong ngono, heeh. Lah terus sirmu piye jawabanmu ya aku kon jawab piye ya ngono. Wis meneng terus bareng yo wis manut wong tuamu panggah wegah yoan dadi ketarane takok tapi dhek wis duwe jawaban dhewe diomongi yo ora kenek kadang sampai kono rabi duwe anak ngono lho jek midhatun neh bocahe niko lho Gus jane anak kula mulakno rupane kaya kula oh aku yo ngono diomongi nuturi wong jatuh cinta angel mata picek kuping budek yo kuwi wong jatuh cintai angel tenan diomongi. Kowe iki aja kaya ngono, ndiki tenanan kowe iki dihapusi, aku iki simpangan, pacarmu lho ning migacowan kuwi lho. Ganteng wong liya, aku ngono. Ndiki aku roh. Tenan, mboten Gusti yang ini ku masyaallah kalih kula niku tulus. Wallpaper ini ku foto kula. Kuwi nek cethok kowe, nek ning omah wallpaper gambarku, aku yo ngono. Wes mah nesu karo aku. Lho wis ngono kuwi wong jatuh cintai diomongi angel. Nomor loro sing dituturi angel sapa? Wong gendeng. Ora kenek ID nutri wong gendeng, melok gendeng pisan. Ora duwe akal kok. Ya tenanan wis iso impor dhewe. Wong jatuh cinta karo wong gendeng ngono beh angel. Ngelu tenan ID, Pak. Ngelu, Pak. Biyen jaman biyen ning pengajianku moro-moro di salami wong. Pak Gowedi awake. Gusik jam. Oh. Aku ora ngerti wonge tengah wengi mara ning mahku awake Gowedi. Gusik jam. Saya anaknya Pak Karno. Saya keponakannya Pak Harto. Lah iki apa nek iki? Mara-mara wong ngono wis-wis kabeh. Masalah lah iki. Diomongi ngono ya malah maneni. Ya wis ngono kuwi. Kuwi nomor loro. Lah intine ngeten. Uang niku wis nomor telu penak omong wong bekekok wong karepe dhewe lah. Kan ya enak tau wong sing duwe watak pancen keras wong bekekuk bekekuk iki apa bergudul diomongi ra kenek kuwi nomor telu wis ora kenek kuwi nek wong bergudul ya angel tenan lah wong bergudul iki tibakno nek jenengan wis ngaji ngerti dawuh-dawuhe Kanjeng Nabi kuwi watak-watak sing memang disebabne krana pola-pola ae dhewe kadang kan ae dhewe kan wis ceklek to nek wong bergudul ae dhewe mesti ngene to kelo omong ana to wis ra kenek pancen watak wis koyo ngono ya ora. Ade duwe tangga nduk rada angel ngono. Omong ngono to, "Yi, nyuwun tulung nika nyadawi yi. Wis sampet ning kiai." Wah, ora kenek, pancen watake wis kaya ngono. Lah, tapi tibakno watake wong bregudul, keras kepala ngono kuwi. Kuwi sebabe ya krana kelakuane dhewe. Lho, tak wacane niki dawuh Kanjeng Nabi iki. Udu omongane idam lho iki ya. Nek ra percaya bukaan Tanbihul Ghafilin. Kitab Tanbihul Ghafilin.